Kok koyok suarane kodok sih. Kok asike mau deham-dem. Mboten usah ditepangaken nggih sakniki dimirsani saking YouTube pun ngertos nek kula niki mama muda iya. Griya kula niki saking Sumber Manjing Kulon Pagak Malang Selatan. Nggih ngeten iki wujude wanita gorengan. Maksude gorengan iku diwolak-walik tasik saged seiso tandake ludruk niku wong lanang dadi wedok. Sakmenten kae niki wong 15 16 jangkepe kabeh niki lanang tok. Cara sepeda ngoten kula niki jamane sepeda jengki torpedo. Ditumpaki kalih maju tasik penak. Diunduraken sik gleser. Apa maneh nek ditumpaki karo mlumah. Ya maksudnya sepeda. Ya sik nelenyer. Ludruk ludra budaya niki sing dipimpin kalian Bapak Insinyur Nur Celak. Jenenge piyambak Bapak Nur Hidayat saking Kebon Agung Malang Kota, wetane pabrik, griyane rodok mlebu. Sing remo niki pancen tandak sing kondang-kondang, sing nyekel kutha Malang suarane sing jos-jos. Mbak Retno Agustin sing susune wau sak timbo. Saking Banyuwangi ketitisan widodari jenenge Dewi Sri Tanjung. Berhubung sakniki domisili tenggone Celumprit, pagelaran Malang Selatan ketitisan Demit Barongan Pring. Sing nomor kali sing asli tasik mirip koyok wong wedok, jek mirip Mbak Heri Susanti, mucikari balon. Maksudnya ini balon dodol pelembungan teng Panjen. Duduk balon dikira begenggek lagi.
Nek bengi tasik nderek ludruk, nek awan alhamdulillah pun sukses dodol roti kempit, roti bakar niku. Sing nomor 3 niki Mbak Darmila saking Lumajang. Nggih ngapunten pancen nek joget niki wau kaya jatilane reok, pancene nek awan niku kuli bangunan. Nggih niki. Waduh niki. Ngapunten nggih mboten asing kali wajahe niki teng sponsore terasi. Sing nomor gangsal kala wau wonge ayu dhuwur turunan londo. Mbak Elok Safira. Buka panti pijet teng Talok. Sakniki pensiun dados dukun lintrik. Sing terakhir niki Mbak Ika Rengganis. Wonge sing suarane enak, sing idung keri dhewe wau. Nek bengi melok ludruk, nek awan manol. Lho niku saestu dhewe usaha buka pabrik tempe bosok. Aja njegigi saya tak ngitung. Koyok ngene diceluk bulik kakekmu lek wong ayu karo bulikmu aku ayu aku jare. Rodok seri kakek ngemut permen Semar. Melesorat ke kota Malang Kamas, cukok salem badai nomplong Gus. Mon riwayat malem mangken katika cek paelang, mon paelang dika apolong. Ku malah kitlok segenane kaya kaca saben liwat sing wujud prawetan latung matres angke putiku tratawar kesejeras dan alus rek maneh koran lawas minangka dadi kasure catur netra laras tekan asmara sumilire angin gugah rasa kaya badas karo kates ninggal tresno aku kowe kate
kincir lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong bagus kelunga ora pamit aku saiki ada donamu mong kacung kuning tondo katresnanku kacung kuning dadi bapeling amarga yen kowe isih nyati rene isih tak gawa ra bisa nadyanmu sedila ketemu sliramu kacung kuning tak jenengku kaliyan wong bagus kumpul karo aku ya mas jangan